Kusuma tali tat mulat sancota cincing pangreng turangga kutawastan kasamaran kabeh kena kapurpa mung cek mung cek yaksa teman urut saking mananggi lan kolong kekolongan bubar kang samya ningali saranya kumura munyo benda sesautan kang kinarya tangara budale madya
Ayo ayo ayo. Budal. Ayo budal. Dadi tangisan kanane le. Wah aku kaya mau dadak nantang Prabu Baladewa barang. Ayo sakit kowe kaya awake dhewe nek bali wirang nek maju mesti mati. Kowe wedi mati apa piye kowe? Ya. Ora mergo le ngono ning tanggung aku ki akeh. Apa mbok anggap sing tanggungane akeh ki meng kowe apa? Hah? Anggepe aku rek ketoke uripe las kaya ngene anggapmu aku ora ndek tanggungan apa? Tunggak aku BRI oke banget lho. Lah terus piye? Kok kowe gelem apa nyaur kowe? Lah terus piye nek maju awake dhewe rugi. Awake dhewe mung wong kere, maju mungsuh Kurawa mesti mati. Nek Kurawane ora masalah, aku iso ngundurke Kurawa. Nek kowe genah jelas.
sing dadi masalah ki Sinuwun Mandura ki lho, melu-melu ngewangi Kurawa. Ha iya, mesti kaya mau dandang kandhake kuntul-kuntul kandhake dandang. Perkara sing saknyatane digawe-gawe karo Prabu Baladewa. Ha terus iki piye? Ya wis to, saiki ngene wae. Piye? Iki nggo keputusane kita berdua. Kesepakatane ngene. Piye, Gong? Piye? Kowe iki kadang kala arep kowe iki sok kala mangsane iki sok bambung ki ning idemu sok cemerlang. Ya cemerlang. Ndase gedhe iki idene akeh. Heeh. Piye nek rumangsamu piye nek kanggomu piye? Ah kowe maju mungsuh Kurawa. Heeh. Terus engko nek Kurawa wis mundur iki mesti genah Prabu Baladewa maju. Wis to? Ngopo kok plak-plak serahkan pada Letkol Bagong. Anggepe kowe wani mungsuh Kyai Nenggala. Weh, tak gawake pacul kok. Ben Prabu Baladewa tak pacule sirahe. Anggepe aku wedi wae sewiyah-wiyah karo kawula cilik. Wis ta, Tru? Wis aja wedi resiko apa-apa, aja wedi kewirangan, aja wedi mati ning pabaratan. Ya. Nek kowe maju mungsuh Kurawa kok kowe matimu mati nestra. Lho. Biasane nglabuhi bener iki mati utama ya mati utama. Ya. Sing penting awake dhewe mbelani bapak. Bapak ki ra ndek dosa apa-apa kok disalahke. Bapak ki ra ndek dosa apa-apa kok dicolok mripate, dielek-elek karo Sinuwun Mandura. Dumeh Sinuwun Mandura ki wong ndek derajat, wong ndek pangkat. Dadi Ratu Mandura ki ora enek tau sing mani nantang karo Prabu Baladewa. Nek kok karo dulure dhewe kaya ngono. Heeh ya. Heeh. Sinuwun Mandura ki jajal pirang taun wae nalikane jenenge isih Kakrasana. Nalikane Sinuwun Baladewa isih enom. Heeh, isih senengane golek sabun. Heeh. Lambemu gong ora kaya ratu. Ratu aku nek watekane suwiyah-wiyah padha wae ilang kanalendrane. Heeh. Sinuwun Mandura ki dhisik iso ngopani aku kowe bapak gareng. Ah ya Gong. Demang Sagopa wae iki sing gedheke ya bapak. Heeh ya. Kok tekan kene bapak ki piyayi? Piyayi apa piano? Piano ngepruk ndasmu ki apa piye? Yo ora nesu to Gong yo diselani guyon. Nah wis ora guyon-guyon. Mbengke wayahe serius terus. Heeh. Wis kono maju. Lho, terus kowe ora mungsuh Kurawa. Ha ngono nek Kurawa tekan kene tak tantangane. Oh ya, aku bagian MC. Oh ya. Terus sing perang kowe. Lho. Aku ora melu perang. Aku nek gelem kok terus. Kang nek janji kowe iso ngundurke Kurawa, degan ngisor wet kepeken. Oh ya. Kowe entuk-entukanmu ngendi? Guys, nang dalan mau ngrampok e. Wo. Aku entuk-entukane meng ngrampok. Wis Kurawa entane kene, lungguh kene terus. Oke, aku manut aku wayem manggre manut. Manut aku sayem kok kowe kira. Gampang nek ngomong. Riko. Iya. Tututan lamun mangsa prawira digdaya ronanggono magawe kelar ira angwang mambu udang goreng. Jam-jam ngelih iki suka goreng iki to. Heeh. Nasi goreng udang. Heeh. Kok gara-gara metu ra ya kira-kira toke kena. Wis cetha iki lho, cair kok lho iki, wis cetha iki. Patih senggone to. Heeh. Dijamongan apik-apik. Heeh.
nek ora kena jak omongan apik-apik njawil aku. Kuwi nggon aku aja tangga, Truk. Oh ya wis. Malah kaya jak omongan sik. Heeh, wis tak santai wae ta. Sing nantang aku. Aku mungsuh sing ngarep. Terus kowe mungsuh sing mburi. Oh ya. Sapa to kae? Ndoro Kartomarma. Utuh. Ah sapa kaya ngono kae? Brengos-brengosane padha, mripat-mripatane padha. Mosok Kartomarma nganggo kethu kaya ngono. Ah sapa? Surtayuda kaya itu. Ayo ambo ayo aku tuku gebingane wis kaya ngono kuwi bentukane kaya aku ya wis ora dong jenenge. Iki malah do grenengan dhewe-dhewe. Apa-apamu Patih Sengkuni? Wela. Bageng wani karo Sinuwun Mandura. Wani mergo nek dasare, Mas. Aku wani iki ora kok maneni Sinuwun Mandurane ning aku maneni pambegane. Dadi ratu ki ya ora suwiyah-wiyah. Begawan Durna kae barang kae derajate brahmana, derajate pendhita. Karo kawula cilik karo kaya aku ngene kaya Petruk ngene kok suwiyah-wiyah anggepe apa? Nglarake ati ayo. Aku ngerti kowe tekan kene mesti diutus karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Ya pancen nyata aku kon ngrangket karo kowe. Carane sapi jagelen sik Patih Sengkuni. Kowe iso nglangkahi kuandane Petruk Kantong Bolong. Oh, sing perang kan kowe. Oh iya ya, heeh. Kowe iso nglangkahi kuandane Petruk Kantong Bolong. Tak sembah dilamamu 20 tahun. Terus maju to. Malah minggat. Dekane tak ombene sik. Oh iya. Lah aku kowe ora usah sida ngombe tekan wis. Lah piye? Terus tak omongi piye? Tekan ki ra apik ning sirah. Apa? Heeh, sirahku rak gedhe. Dadi ra masalah marake pinter nek wong sirahe gedhe. Ora kok iso bahaya ning sirah ki piye? Jajal kepruke ndasmu kene. Ora ngomong diapusi aku. Ono tandinge. Aku tak ngasuh. Nek Prabu Baladewa tekan kene trajange. Oke. Tenan lho. Wis ta. Kowe biasane ngono ki meng lacoke. Ora. Sak ngendakane iki aku ora ngapusi wis. Wis kono. Oke. Tenan nek Prabu Baladewa tekan kene omong aku. Ya. Wacoke bendho. Ya. Carane sapi mang jagal riyen Patih Sengkuni. Welah. Surtayuda wonten ndhawa Paman. Petruk dirangket welah. Petruk ora gelem minggat aja tangan kendarat tangane Raden Surtayuda mati dening aku. Nah, mang maju mriki. Aji jajal kare Petruk. Ore butaya.
Prabowo Surtayuda. Oh, si rautut ora iso. Oh, ayo. Oh, mantel ya. Sambata karo Petruk bisa menang tak sembah kowe. Oh, Doyo mas, sakune dhewe. Oh, gebleske ya. Oh, ya, ayo tangi nek lanange tangi. Oh, sajak. Yo. Mati. Yo, bogo. Mentelang wae ndek motor. Dodonya. Hot. Drai. Sambat kowe. Arep golek kelinane Petruk ora iso. Iya. Waduh. Cocok tumbak jebol dadamu. Maju rene. Iya. Amin tumbak kok kaya ngono. Jendro. Wela. Tumbakmu iki kepleh ya Mas ya. Sok gawe sing apik. Dibalik. Waduh. Wah, iya. Waduh. Urusi kok semaput kuwi. Oke. Wah, mesra kena mati gue. Mati gue. Sikil cendarep ndang.
Aduh, aja mok sikep keringetmu mambu ben. Jangkahku ben kowe modar. Aku mok sikep mambu ben modar sisan kowe mambu keringetku. Keringet kematian. Kamu adus pirang sasi kok. Syukur mitet airong ngono kowe, mitet airong. Edan. Mitet yo ngampuni saka ngene. Ayo bonggo kowe Kartomarma. Bonggo kowe. Ayo. Aja takon dosa. Wah, paraken ning kayangan ne Bathara Yamadipati mati dening naga. Oh. Jalanan ayo Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha Petro iki Satama dasar pranyata ayo ora kena dindakke kamurkanmu ora gelem ngalah tekamu ning negara Ndurwati iki kalah dhisik karo Bupun Pandura kalah dhisik iki gumantung ketrima apa ora arep oleh teko dhisik kowe arep oleh teko dhisik bapakmu arep oleh teko dhisik mbahmu ning nek luwih ketrima Petro tetep rezekine Petro barat ora kena dikandani Srana alus ayo arep ngejak apa tak ladeni ngantem sak suruh-suruhmunya ha kake iyalah pancen menungso ora kena dikandani ayo apa anggepmu Satama ki cah ringkih ngono ayo nek pancen kowe digdaya ki ya ora mbane kok kono bengak-bengok sumbar-sumbar ngunak-ngunakke tekan kene ming nyoneh ayo anggepe apa Satama kok to sepelekke kaya ngene ayo sambato kowe to ayo age malsa ayo malsa ora ming pendonang wae kowe anggep nyepelekke aku ki piyayi aku ki anak pendhita malsa kowe mau sugih omong saiki kowe meng meneng wae ayo malsa ora nginyak anggepe kowe nyepelekke kowe ngece karo aku kowe Petro ora sak geleme dhewe kowe ayo males kowe ora mah nyiyak kaya jarak anggepe Gong kene oke tose oke wis ora so oh ya tas munine so ki ming berarti tangane ming ngene piye ming se ming ngono anek cara Ronaldo ki ngene iki su ngono kae kan kowe kok rumah saku ora tau seneng bola to Tru ha iki sak ploke ana 88 WWW kuwi apa kowe senengamu kaya ngono layak ndeder kere uripmu Tru bayaran ben-bengi meng tak nggo top up ayo ora ketangge cegah le kok Gong kowe bengi mangkat wayangan malah tak tinggal ndelok bola ya Kurawa siji mboko siji mundur iki babane sene sapa Sinuwun Mandura ya wis kowe nyepakno tenaga oke
Degane tak entekke. Lho, tunggale. Oh, aku mau ngomong, degan iki apik ning gas. Wis kono maju kono. Kurawa dintekke, kae isih ana Dursasana, Citraksa, Durmagati isih ning kono kae. Lah. Ayo. Kurawa amuk Suramrata, Jayamrata. Percaya kowe. Dhewe ta dhewe sing bagi pucuk kepala pucuk pada dicelet nyepele ta pikir pucuk tak kula kok sampeyan pucuk kan teman kok sampeyan pucuk tak sampeyan pucuk tak tangan lapo sampeyan pucuk dulmo kaki piye kok sampeyan pucuk sama kok sampeyan pucuk atau apa kok sampeyan pucuk tangan lapo sampeyan pucuk dulmo kaki sing alon wae kowe bagus ngomong ki alon-alon to padake aku seko gedhe ku ayo kowe Pedro kowe ora pati jeneng cekak desa wis rasaku ki ancam ngantem kek ngantem iso ngantem ora ngantem kok cek blang cek baleni oke Kok piye to ki jalake piye to ki Hat kok nggawa watu sambo Gong. Lha ku njipuk nang kono. Wak geret nganggo dadung ya. Aku ki wis krasa, tak kodhok aku wis krasa, aku munggah galengan. Nah. Enek watu mblenggruk gedhe jugil. Delalae iso diglindhengke. Nah. Tak nggo nimbles Durmagati. Apik le apik. Akalmu nalarmu cerdik. Asline sing tak enceng cengelmu mau. Yen elek kowe iki ta. Ana maju kono tunggal iso kae. Ayo Durmagati wis kalah. Citraksi Dursasana ayo maju ngene. Pejah kula man. Surtayuda nggih. Memang mungsuh kere-kere kok kalah. Kowe iki wayang anyar kok ya kalah ta ya. Nyatanipun nek kawon nggih kawon mawon. Petruk niku najan to derajating batur. Najan to niku wong loro saudon telu saurupan niku anake Semar Badranaya. Semar niku titis dewa Sanghyang Bathara Ismaya. Pantes nek kula kalah. Kowe iki pangeran pati, kowe iki Kadang Nata kok ora isin nek kalah kajengipun. Nyatane maju mbuh menang mbuh kalah Kurawa niku awake tetep lara. Lara. Wong perang awake penak iki ra ana critane. Pun kula semanggake. Sampeyan dadi wong tuwa mung gaweane maido wae. Sampeyan dadi wong tuwa mung gaweane kongkon kene sing nglakoni gedabrikan nganti toh nyawa padhake. Anggep apa? Sesuk nek kula sampean jawab moh melu kula. Lah ngapa? Amplop kula ora dinehke kok. Lah sapa sing nyatut Durmagati nika? Kowe njaluk pateni kowe? Lagi Kurawa kak
Derenek sing mangga mulia mungsuh Petruk. Kartomarma iki nggih, Man. Menang apa kalah? Pejah. Pejah iki mati kowe anu kawon, Man. Mungsuhmu Bagong edan. Meh mutah-mutah kula. Sebabe apa? Bagong niku kula antem mboten dirasake. Mbasan kula lena kula disikep, kula diamboni keleke Bagong biyuh-biyuh badheke ora jamak, Man. Sepira badheke? Nek jenengan tau ngambu napa nggih? Nek ming letong men tesih rada wangi, Man. Kaos kaki, Man. Dian. Kaos kaki campur letong, campur blek kebu. Wah, sumanggak ge, Man. Nek awak kula rapati lara, ning irung kula, indra penciuman kula niki terancam. Iyalah. Ya sak-sake dhewe ra. Liyane sing diarep mundur sapa iki? Satama mundur kok ngember nangis kula. Lara ati kula, Man. Ora ngapa ta? Perang liyane iki do seneng, do bungah, do mesem nyambut gawe karo seneng. Kowe kok karo nangis iki ngapa? Padurayanmu aku. Mboten, Man. Ning kula niku maju perang nembe pisan iki kewirangan. Kewirangan piye? Mbak cerita. Petruk niku kula antem mboten dirasake, kula kan manges mboten manges, malah dheweke niku kula antem malah ngeten iki. Ayo. Terus cangkeme ngeten iki. Sikile tuprok ngoten niku, Man. Kula rasake teng ati kok larane ora sebae. Petruk kula kon ngantem kula genti kok ora gelem ngantem malah ming cangkeme ming. Sakit ati kula. Gila. Petruk gak iso ngerti ceritane ya. Mangga Petruk ki ra tau srawung karo Kakang Durna. Gak ngerti ceritane masa lalune Kakang Durna. Lah ya wis. Ditabah-tabah gayane ya. Sampeyan niku napa ya, Man? Ya wis sing sabar, intine sing nrima. Ngene bapakmu kae enom-enomane glidik. Glidik pripun, Man? Petruk ngono kae asline. Petruk ngono kae asline. Sampeyan malah kepingkel-pingkel niku pripun teman kula niku sedih. Petruk ngono kae asline ngece karo kowe. Ngece alih kula. Ngecene kok kaya jaran. Merga iki asline anak jaran. Trembelane. Ana wong sedih malah digeguyu. Ora iki nangis guyu. Akhire kelingan lakane bapakmu. Apa dhisik apa ya nenek uang. Ora ya trimo karo jaran. Anen. Wates kuwi kaya ngono kowe. Aku jare cara mlebu atiku malah kaya ngono. Wes kana mulia. Aku nek kelingan. Ayo terima milih jalan iki. Iya. Apa Kakang Durna iki golek sing ngambang ngono sampe. Menungsa iki remangsaku ya wis kan dhisik. Nek jaran kok kaya triwayati pangan. Aduh. Gila. Sapa iki sing urung maju?
Citraksi. Nggih, Man. Kowe arep maju. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Petro karo Bagong. Ora mung maju-maju. Oke. Kula niku nek kan maju mungsuh pepono kawan. Niku. Papa paling setan tutu. Lah bos. Stroke tutu. Lah apa mbok sing ngomong iki nek omong iki mbok sing cetha. Kula nek kon ngajar pupunaka niku paling seneng tutu. Lah apa? Setan tutu. Tutu. Ora kok. Lah apa iki apa wong nguyuh. Tutu. Sampeyan iki senengane kaya ngono ora? Wis kana bagune maju. Petro kan Mamaman seker kulungan sing. Amuk Suramrata Jayamrata asu amuk goblok banget amuk Suramrata jar dhewe ta kowe. Makne sesuk arep maju perang, ki ajar omong sik. Oh. Wah. Perang malah. Mungsuh wong gagap kuwi senangel tenan. Truk kuwi kumat Parkinson-e. Nagi ngono kuwi nabuh iso kejel-kejel kaya gitu. Iya. Ngapa? Bajiret. Iya. Muter meneh. Ya, aku nganti seseknya kas mungsa siji. Enggo. Wati apa lho rombongane kok penyakiten e lah Dur. Maju Dur, punakawan dirampung nggih. Ombe lo ombe.
Edian. Ana wong suket ki wangun ya ngene. Oh ngene. Ben. Wong perang kuwi sing dibutuhi udun joget. Ning nyali perang ki eneke ming mati apa mukti ora arep ndangdutan. Wah iya jane ayo. Wane sampean tekan kene mbangane saka kono ming hula halu. Tak kepruk pisan modar isin. Disawang wong negara Ndrawati semene mbane isin cara aku. Pangeran Pati Kadang-nata kok mungsuh kono kawane kok kalah. Wah iya. Lenggarien. Ngopo aku to kok lungguh ayo. Butuhe aku nang kene perang karo kowe. Lenggarien to. Oh iya. Niki niku perang adu intelektual. Ora kok perang adu jotos niku mboten. Yo, aku waduh karo kowe. Dasare awakku rada kesel Petro. Nggih, kesel iku yo leren, aja malah dabukan joget-joget. Halo. Ora ana sing ngangkat kok halo. Dah, lucu ya kowe ya. Ayo nggo mecah swasana, ora sepaneng terus. Sepaneng terus iku duwite ya suwe-suwe entek, duwite suwe-suwe entek. Urip niku nggih seneng. Iya. Arep matur sampean. Ngomong apa karo aku? Sampean amake kesel. Piyai semene mbane iki pengen ngerti kridane Petruk Kanrong Bolong. Pancen kuwi sing tajab. Kowe iso mati mungsuh Dursasana ning Saru. Lho, Saru piye? Wong piyai semene mbane niku pengen ngerti Petruk menang mungsuh Kurawa. Ha nek Dursasana mungsuh Petruk ora mboten imbang. Ora imbang piye? Awake sampean gedhe. Yo, aku mung kuru cilik. Pancen yo. Sampeyan digdaya, kula ora digdaya. Sampeyan dipusaka kula mung niki. Wae, iya, terus piye? Lu wong becik sampeyan kondur. Bali piye, Petro? Mergo piyai semene mbane niki nek ngerti Dursasana kok menang mungsuh Petro, kok dalange disuraki. Dalange Petruk. Dalange pekok. Ana Dursasana kok menang mungsuh Petruk. Sing nanggap gelo taun ngarep ora ditanggap rene meneh sampeyan ning kotak jamur. Mergo ora kanggo. Iya. Lah nggih to, isih seneng mayang. Isih. Jur piye lho? Mula nek ndaratur kula sampean bali mawon. Aku bali. Nggih. Mergo isin. Lah nganti Dursasana menang karo Petruk, penontone do surak. Dalange Petruk, dalange keclok, dalange kentir, dalange pekok. Sing nanggap gelo kagol, kula karo sampean ora kon rene meneh, sampean bosok teng kotak. Mergo ora tau dienggo. Wah, iya ya, nggih. Wah, kowe kok pinter timen to, Tru. Wis ning aku tak bali, tak kandan-kandanan iki. Kurawa tak kandhane sedung ngeyel tak kone bali kabeh. Ora sah perang mungsuh kowe, ndak kewirangan. Wes ora enek sing gameli linggo. Iki wae. Aduh awak kula rada kesel man iki, Pak. Pijet sing mijet niki ra ya masuk. Niki sawah. 11 loro SMP niku lho, Mas. Iki wis gerang lho, eling anak bojomu ndelok. Wah, mboten apa-apa. Nek ndelok teng streaming nggih, halo bojoku iki mbok nom. Caitian.
Piye? Mundur urung babak kulitmu, urung putung balungmu kok karo cengengesan iki ngopo? Ngeten, Mas. Kula maju mungsuh Petruk kula linggo. Lah ora perang mboten. Kula rembukan kalih Petruk. Rembukan apa? Ndara Dursasana sampean tesih seneng maju perang napa mboten? Sih seneng wayangan napa mboten? Kula wangsulan, seneng. Terus Petruk muni nek isih seneng wayangan sampean mang bali mawon. Mergo ngonek nganti Dursasana kok menang mungsuh Petruk. Dursasana kok dimenangke mungsuh Petruk. Penonton semene mbane do kecewa, do surak, dalange pekok, dalange Petruk. Dursasana kok menang mungsuh Petruk. Ngoten niku, Mas. Terus oke, mungkin penontonnya ora seneng, otomatis yang nanggap aku kecewa, teman. Iya, gela ora kecewa, kuciwa. Oke, sing nanggap gela ora timbali mayang ning kene meneh, kula tengkotak jamur, Man. Sampeyan gelem tengkotak jamur? Ora. Mesti seneng wayangan ta? Heeh. Nggo bali mawon. Ora usah maju mungsuh Petruk, Man. Pokoke isih seneng maju perang bali mawon. Wong bocah niku tak kandhanane kabeh. Citraksar tadi. Wis bali wae raja perang. Wis ayo bali. Tirtana tarem nanti. Maju perang rasa bali wae pokoke gelem ora wayangan. Oh ya wis aku manut piye lah. Kurawa dadi sak geleme dhewe kaya anak Prabu Baladewa terus manjat. Lah panos panicca salat. Binatang manus main jajalanat menungso ora tatanan. Petruk kantong polong kowe ngemelo pacakmu ngleleng pacakmu ngemelo siramu. Iki nata mantra Prabu Baladewa yo. Ora minggat gretel nengkala ya malah. Saiki sing maju Dukurawa le. Sapa? Prabu Drupasta apa? Udu. Prabu Drupasta kok melu Kurawa iki piye? Sapa sing maju? Prabu Baladewa. Wedane ya. Ngono nggono ora? Nggawa mesine kaya. Aduh, Truk. Piye? Pasrah bongkokan iki. Piye? Dongane aku ya, Truk. Lho. Dongake piye to? Genah modar mungsuh Kyai Nenggala. Aja pesimis ngono kuwi to, Le. Aku ora seneng. Mau jare janjimu ning ngarep nek Kurawa maju sing nandangi aku. Saiki wis tak undurke. Ya alhamdulillah. Lho, alhamdulillah piye to? Sing maju Sinuhun Mandura. Mau ora sing arep ngladeni Sinuhun Mandura mau sapa? Sapa? Oh, sinden-sinden do turu pisan. Diomongi nek mayang nang luar kota, iki nek sore aja adus. Kaya aku ngene iki lho dadi ra ngantuk. Kowe ra adus to, Gong, kowe? Ora. Iki senengane kaya ora wis ta. Terus iki piye iki? Iki Prabu Baladewa iki piye iki lho? Ama wis janji kowe aku ngundurke Kurawa wis clear, masalahku karo Kurawa wis rampung. Mau kowe janji-janji dhewe, tok langgar-langgar dhewe, kowe dosa-dosa dhewe. Aman, Tru. Dosaku wis akeh banget. Dosa ki nek cara mambu paling wong wegah cedhak karo aku. Sangka ambune dosa. Dosane gedhe iki lho ora adus piye to? Nek kuwi wis genah, heeh. Lah. Tru. Rene Tru, piye? Piye sidane piye? Wis tak niati tenan lho.
Lho, tenan. Heeh. Engko nek mati piye lho? Bojomu isih enom. Anakmu isih cilik-cilik. Alah, padune kowe senenge kok nek aku mati. Ngaku wae, Tru. Ambene esuk bojoku nimba. Kowe gayane dandani apa ngono? Ayo. Anakku sing barep kira asline anakmu to? Apa iya? Wae tak wis meteng 3 sasi kok. Laire 9 sasi ya dadi lumayan isih kumanan 6 sasi. Asine seneng ta anakku ninggal bojoku. Ora apa bojoku angger meme kumban. Kowe wis gaweane golek kayu nang mburi omah, bojoku nang mburi omah, tojak omong-omongan. Ora ya go ngaku wae ta wis ombangane kokean berguteng sing tanpa guna. Oke. Apa iki? Dompetku gawanen. Oke. Isine pernah BPKB, STNK, sertifikat lemah, piagam festival pedalangan juara 3 dhisik ya ana. Di rumah sing apik. Terus iki to? Apa? Endi sik. Sik iki rada angel e. Apa to jane? Sik. Wah, ya. Wedan iki penthong kok dikampeki iki inventaris hansip. Sawen aku dadi hansip dicekeli iki lampu parkir. Oh ya. Gawa, oke. Titip anakku. Iya anakmu. Oh ya. Wah kok ngerti to, Kang? Ngerti wae irunge mancung kok. Anake Bagong irunge pesek kabeh. Anakku sing barepi dhuwur dhewe, liyane sebol kok dhuwur dhewe ora anakmu ya. Titip anakku. Sing barep kae sesuk arep lulus SMA. Sekolahno ning perguruan universitas sing ora pati tinggi. Lho. Piye to wong tuwa ki karepe anak sekolah ning perguruan tinggi. Karepmu ki piye? Anakku ki goblok ya, Tru. Aja dhuwur-dhuwur ngono tiwas larang regane. Oh iya. Anggere ora gati. Heeh. Sing barep kuwi lulus SMA, narep kuliah dolno sawah kidul omah kae. Oh iya. Anakku sing nomor 2 arep lulus SMP, arep munggah SMA, dolno kedokan etan omah kae. Oh iya. Anakku sing ragil, arep masuk TK, dolno kedokan ngarep omah. Oh iya, tak dol. Lho, sik, kae ra wis tak tuku to, Gong? Apa? Wis. Ayo sak karepmu penting tak dol. Oh iya, pokoke kuwi ya, Le. Wis ah. Ngati-ati nyangoni antum selamat. Wis ngono. Mane kowe ming ngregol-ngregol le. Ngati-ati lho, Gong. Wis tak meneng kok. Lah. Apa ya arep kaya ngene tenan lakone Bagong. Aku ki jare ayang-ayangane Semar. Aku ki kepiye wae kanane karo Semar ora iso kuwalat, kepiye wae kadedayanku padha karo Semar. Iduku mawa geni aku omong sak kecap padha rong kecap mesti dadi. Mar mbok ya aku ki anakmu. Aku padha karo tunggal getek karo kowe mbok aku dinae dayane to, Mas. Ngerekoso tenane kanane. Aku dadi anake Semar pirang-pirang taun kok ming kere wae. Sare Semar dewa, sasetyane dadi saseptane ana. Aku kaya-kaya kapan disake wae. Lho, sik. Loh. Tanganku kok awakku kok mulur ya ki ya. Loh. Aku ora ndek gelang, kok gelangan barang e. Sik. Lho kok nyelot dawa. Tru, rene.
Piye? Kowe lah iki margane patimu. Sese. Loh. Sinuwun Mandura dengkulmu mlacat. Lha lho. Bagong ta iki? Lho. Kok iki Sinuwun Mandura apa Bagong? Bagong wis dirungok wis warani iki lho, Tru. Ora percaya apa nyoh. Ameng sakmono iki kok tok pamerke ra. Senengane nyepelek karo aku. Iki piye iki aku? Ora kok iso dadi ceritane kaya ngono iki piye? Ceritane piye? Aku mau rak sambat sebut karo bapak. Heeh. Nah aku ki anake Semar ki mbok ya aku dinae dayane, mbok aku ditulari dayane. Jare aku ki anak dewa, aku jare ayang-ayangane Semar. Heeh. Lah kok bumi ki tiba-tiba ngono kok lho, Bro. Terus kebul. Terus sing nyanyi langit bumi bersaksi. Deritaku dalani. Susana. Awakku diduluk medhon maksud. Alun-alun sasate mung maksud. Dadak ning lemah dadak dingenak-ngenekke sih. Awakku. Heeh. Terus dingenak-ngenekke dlesepe ning lemah set. Lah metu-metu awakku mulur. Aku dadi apa ya, Tru? Pak omonge mesti kowe gleleng. Dadi apa aku? Dadi Baladewa. Bangsat. Lho. Kok kasar kowe? Lho, Baladewa kuwi to Panus maning jajalanat. Panus maning jajalan sekarang baune iblis lanat Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari kok Januari. Kowe dadi Prabu Baladewa. Oke. Oh, Baladewa kok oke. Sumbarse. Petro. Ayo ta, Tru. Nggih. Petro. Nata mantra Prabu Baladewa iki. Iki Nalendra Mandura. Iki Nalendra sing ora mampu nentang iki panjenengan isune iki lho. Nggih. Keparengipun kados pundi, Su? Oh, aku golek obat kuat. Lho. Baladewa kok ngono kuwi ora. Piye? Ha sing galak kaya ora. Petro, wonten dawuh sinuwun. Goleki pusaka Petro. Baladewa sing kae nggawa Kyai Nenggala. Iki Prabu Baladewa. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Aku nek ora nggawa pusaka golek kaman. Oh, nggih. Ngrekoso iki. Niki napa? Petro, wonten dawuh. Sapine cepake nak golek-golek critan Petro. Cepake kijangku. Arit kon bacok ndasmu kuwi apa liyane. Ora enek, Gong. Ki wis. Nah. Iki kan mbleh idul kurban ngono apa piye? Aku kok cepake parang liyane. Ngrekoso ora enek, Gong. Kudu enek. Kudu golek. Ya. Wah, kok sajak. Wak raup kowe raimu lho, Tru. Ngapa? Telek lencong to kaya aku iki karepmu piye? Sangat lho, Gong. Anget-anget apa ora? No, pangan kowe. Iki sangar iki, Gong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun kawigatosanipun dumateng warga RT Sekawan Gelung bilih ngenjang-enjang kapurih kerja bakti ngresiki jedinge piyambak-piyambak. Kan siaran apa piye? Nggo nginging barang feedback barang ya. Ora enek tenan Gong wis to iki wis nyo iki. Iki paling mentok wis iki nyo. Aku kan gaji wiyaga ngono apa piye? Iki enek tulisane
Roni 20.000. Liyane pusaka ramutu. Benda wis benda. Bendone ra enek. Ndi parange mau? Nggih. En gelem iki ora gelem ya iki. Petro, non. Tendane teke lho. Pramuka arep dilokasi. Iki glati pramuka wis gek maju kono kesuwen wae. Baladewa iki tanding kono bale metu. Petro angel ro. Setan lo. Manos mani sasaran sukertane pawe plesan. Petro maju ora dhewe. Aku dadi kedep kaca iki piye arep iki? Aku dadi kedep kaca iki arep piye iki? Ana wujud Baladewa. Eneng wujud Baladewa. Edan iblis lanat. Baladewa iki piye iki? Oh iya. Danwari. Rastamania. Edan manus main jajalanan suarane Bagong. Ojo ngawu gawer ngawur. Gawar ngawur, ojo ngawu gawar ngawur. Iki Nalendra ing Paranggupita. Mandura Prabu Baladewa. Ayo kowe dadi ana wujud Baladewa kaya ngono. Edan manus main jajanan. Wani kembali marang nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong ora gelem ngalah aja tanggo tak gretel golok. Gretel grati pramuka mati dening aku. Mati kae. Udiar kowe. Waduh edan. Wah. Panus main jajalan setaning bayi beli selanat. Bagong ngeleleng macamu gemelo siramu. Kiai Nenggala ora kuwat ngadepi dayamu. Tanding ana Kiai Alugara, Pak. Woi. Petro. Wonten dawuh sinuwun. Baladewa sing kae nggawa Alugara. Aku golek kresung. Kono nggawa alu Petro. Pripun apa golek keliyane apa? Golek wae. Nggih. Jan sengara iso seneng atine. Apa niki mawon enten niki? Gelem niki ora gelem ya iki wis. Ngrepoti wis tak ombene sedegane. Wah edan manus main jajalanan. Prabu Baladewa tak belah tanggo Idul Fitri. Idul Kurban mati dening aku. Woi. Bagong
Iki apa iki? Mati dening aku ayo. Matno sastra jendramu. Matek aji jaya kawijan kowe Prabu Baladewa KW. Dan iki dayane apa iki? Aku tuh tadi enek kelabang mlebu iki piye? Waduh. Piye iki, Mas? Piye, Gong? Ora aman, Truk, sik, Truk. Piye ning apa e? Piye, Truk, iki mbok ditulungi, Truk? Amatur Sinun Kresna. Oh, kan rene, Truk. Koko Prabu sare, Koko Prabu. Koko Prabu kok kuku aku sare. Kresna wonten dawuh Koko Prabu. Kresna wonten dawuh. Iki piye iki? Iki piye iki pisan pun Kakang ngene iki ajeng kula pisah kok mboten saged iki pripun iki? Wila Kresna aja edan lho kowe, aja edan lho kowe. Iki Baladewa iki aja dipisah iki. Iki Baladewa iblis iki. Kowe sik iblis. Pun to sare. Niki niku mau ngantun menggalih kepiye carane ben iso pisah niki lho. Yo kare dipisah ngono kowe. Adate yo gampang kok. Kula aturi sare riyen. Yo. Bila. Lho. Kresna aja bengok, Kresna wagu kowe bengok. Nggih Koko Prabu, kula menika ngetokke tenaga. Iyalah. Sapa kowe? Kula Koko Prabu. Nyun pangapunten. Dipisah nggih, kula aturi sareh riyen to. Iya. Iki kok yo dadak dadi Baladewa barang iki karepe kepiye to yo? Iki kok dadak dadi Baladewa iki. Aduh Koko Prabu kula mboten saged Koko Prabu. Kowe lha iki banjur piye iki? Masa selawase urip aku kon gathuk urip karo menungsa iki. Aku ya ora sudi urip karo kowe. Mau dadi siji kaya wong kembar siang. Iki rak Bagong to iki. Dudu Yai Prabu dudu. Pun Kakang Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Dudu Yai iki dudu. Iki pancalmane Bagong. Yai dudu pun Kakang Bagong pun Kakang Baladewa Petruk rene nggih. Iki piye kok aku dadi wong atase mung dingel-ingel kok dadi ora iso icul. Wah niku enten perkara sing nyantol niku Sinuwun. Yai Kresna, pripun Koko Prabu? Aku wis ora betah-betah tenan iki. Lorone ora jamak-jamak, mules ning weteng. Petruk mbok iki ditulungi to. Ha kula ya ora dong. Saking wong loro niku sing perang kok ya mau ya. Piye carane Petruk? Nggih. Kula selawatane. Bismillah. Sallallahu alaihi wasallam. Nice. Ini rak lega. Edan. Linggo, Petro aja ngawur kowe Petro. Yesus. Ganti, ora iso. Ganti anggere rene kek ganti ra. Weh lah. Yo. Larane ora jamak ya. Nuwun sewu menika critane kados mekaten menika kula niku kados pundi? Pun Kakang dhewe ora weruh. Mergo pun Kakang maju mungsuh Baladewa panjalmane Bagong kae. Lah kok dadi pun Kakang dingel-ingel karo Bagong ana bedama sing mlebu ana ing kene iki lho. Gong, lali rung tores letengke apa Gong? Urung lali Sing bedisil mau. Lambemu Gong ora. Edan larane ora jamak Yai. Sampun to. Wekdal mriku kula aturi sareh piye? Bagong kae wong sing wis wani mirang-mirangke ngilani karo dadane Mandura. Bagong, nun. Ganti salin.
dadi nganggo sandangan kok Prabu Baladéwa barang. Kula ki ya ora ero kaya critane iso ngeten iki niku pripun kula ya ora ero. Wis ngono. Kae ning nggon got kae. Wah. Kula kaya nyemplung got, ora upa. Nggih. Meng rau Petro kulino aku rau banyu got. Pun sinuwun wis malih. Pun. Koko Prabu, piye Yayi? Nuwun sewu. Rikala semanten sareng kula tanteng kalian anak kula pun endang lara temon. Piyambakipun purun dipun dhaup dening sinten? Piyambakipun Blaka. Piyambakipun Blaka, piyambakipun matur. Iya. Nggih piyambakipun purun dipun dhaup dening sinten kemawon waton temanten kakung. Nalika dipun tumuju wonten Praja Negaring Durmati temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Ngajengipun gajah menika kedah dipun beksani dening Wanara Kusikuseta. Nitih gajah ingkang bisa tata jalma dibeksani Wanara Kusikuseta ning ngarepe. Inggih. Banjur apa meneh? Sakwingkingipun gajah menika kedah wonten tontonan kasuwargan. Kayu klepu Dewandaru gedhang emas debok swasa pupus Sindhe Parijata Kencana. Sakwingkingipun tontonan kasuwargan menika wonten Gangsa Lokananta ingkang dipun pandhegani dening Sang Hyang Kamajaya. Lajeng ingkang ngelaken gangsa menika kala wau Nalendra 1000 negara. Kudu ana Gangsa Lokananta sing nabuh Nalendra 1000 negara. Inggih Kang Prabu. Oh ya. Yen ngono aku pun Kakang tak kondur bali ning negara Ngastina matur karo anak kula Semana Mandra Kumara supayane diupadi pepanggil rupa sing bakal dadi srana dhaupe endang lara temon lawan anak kula Semana Mandra Kumara. Inggih Kang Prabu ngatos-atos Kang Prabu. Iya Yayi. Urip ya wis Kang. Petro, non. Memang mesti urung midanget sing tak ngendikake to, dereng. Intine kula krungu gedang apa? Gedang awah pakel, udu. Gedang mas. Niku napa niku? Iki ngene ya, Petro. Nggih. Anak kowe ndang loro temon kuwi gelem didhaup dening sapa wae waton temanten kakung kudu nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Oke, terus sak ngarepe gajah dibeksani utawa dijogeti dening Wanara Kusikaseta. Wanara Kusikaseta, Wanara kethek kusika ulu, kethek ulune putih. Iya, Petro. Oke. Tak golek teng Gembira Loka. Ro kathah kantun ngecet. Lho, ora sing diwerna kuwi ora. Lho, lah terus Wanara Kusikaseta kuwi sing ulese putih kuwi wis gawan lair. Albino ta, Tru? Oh ya, Oke, ngestaken dawuh. Sanese napa mulih sinebut? Sak mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewandaru gedhang mas debok swasa pupus Sindhe Parijata Kencana. Napa niku wau? Tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewandaru gedhang mas debok swasa pupus Sindhe Parijata Kencana. Ruwet. Engko dicatet ka? Mang catet. Nah. T U N. Ah kesuwen ampun dieja. Kula tulise mawon. Ya nya Petro. Napa wau? Tontonan kasuwargan nggih kula saka ngarep mawon. Ampun, niki sing burine gajah niku menapa? Tontonan kasuwargan nggih. Kayu klepu Dewandaru
Ayo. Terus gedang mas. Gedang mas. Tebok suwoso. Pupo sindi. Pari Joko. Napa? Pari Joko. Parjo luki to? Dudu. Sing alon temangan iki. Pari Joko Kencana pupus cindhe Pari Joko Kencana. Terus napa meneh? Gongso Lokananta. Aduh, ha iki Gong. Piye? Niki ra anu to sinuwun kedah diarak-arak ngoten to? Iya, Metro. Wah, Gong, tosamu tok kene. Nggih apa? Ngusung gamelan. Tos aku disewa tanggaku itu. Lah apa enenge? Gelem ra gelem bego. Apa iso nggih ngusung gamelan? Ah wis engko gampang. Goleke kronjot apa? Gongso Lokananta nggih. Ditabuh dening Nalendra Sewu Negara. Oh nggih. Nggih wis pokoke kula catet. Kula aturke Bapak perkara iso ngaturke napa mbotene pasrah mawon nggih sinuwun. Iya Metro. Sing bagus sing tak aturake saka anakku ndang loro temon kuwi. Oh nggih ngestaken dawuh Gong. Entuk gawe le. Gawe piye? Sendang wis kok mulih apa? Urung. Enek pepanggil rubone diaturke Bapak ben digoleki karo adimu Senet. Oke, Tro, makan yo. Oke. Nyuwun pamit sinuwun. Yo Metro.